Hei. Ngopo? Kuwi tak jak omongan. Wis ngerti. Saiki aku tak takon karo sing kon sapa? Sing mateni Hamsa diwoko sapa? Kowe ngece karo aku. Kowe mben jaman dong iso perang tak latih perang. Kowe tak wenehi pengerten bab ngelmu perang. Bareng gedhe kowe digoyok kowe ampuh. Kowe ngrebut mungsuhe Baladewa. Kowe ngino karo Baladewa. Kowe ngece karo Baladewa. Werkudara, aku iki omongan karo kowe. Yo. Rungono. Wegah. Aduh, iki ngapa iki? Ih, kowe. Ana ratu lungguh kok dibopong bae. Hei, kakangku nesu. Kakangku sapa? Iwan. Iwan sapa? Langsung dibopong iki musuhku. Ha iki men iki sing gawe tuk sembring perkara sik kowe. Ya ta? Iya. Kowe mesti. Ayo. Ora sang guyu. Opo? Jroning masewakan mau kowe ngrasani apa karo Kakang Prabu Mandura? Ratu licik. Licike sing nantang Hamsa aku ning sing muring-muring Baladewa. Sawangen, Kakang Prabu saiki perang karo Hamsa, karo Dimbaka, ratu loro, raga loro nyawa siji. Iya. Kongkonane Jara Sandha. Iya. Kowe arep males ora? Males ngopo? Males wirangmu kowe nantang Hamsa sing nesu Kakang Prabu Mandura terus sing temandang Kakang Prabu Mandura. Tegese Kakang Prabu rak ngrebut mungsuhmu to? Iya. Galo kae Kakang Prabu saiki kebingungan. Bingung piye? Tembungmu sing apik. Karepku kuwi bingung penggalih Kakang Prabu Mandura. Iya. Mergo Hamsa dipateni dilumpati Dimbaka, Hamsa urip meneh. Dimbaka dipateni dilumpati Hamsa, Hamsane urip meneh. Kakang Prabu kae pancen sekti digdaya. Ning nek tumandang ki nggunakake akal, ora nggunakake akal. Wong mateni ratu kae ki jane gampang. Upama loro dipateni bareng kae wis ora bakal iso urip meneh. Ning Kakang Prabu ra iso menggali tekan semono. Merga wis kesurung rasa mubal babaring kanepson wekasan akal budine ilang. Yo. Terus kowe maju. Ratu loro kae dunen kumba sirahe nganti pecah kabeh. Engko rak mati kabeh. Ngurek Baladewa nesu. Kowe omongo. Yen Baladewa ya lancang. Kok ngrebut mungsuhe Werkudara? Engko nek wong e ngayel. Kowe wedi wae. Ora. Tandangi to. Tenan. Iki ngopo lho Werkudara kok tenan? Mergane kowe adine. Nek kowe wis ngentuke tak tandangi tenan. Ya aja, iki mau rak ming tembung sembrono to. Nek kira-kira kono nesu mengko tok wangsuli. Aku ora tau omong anake. Omong aku ya nganggo kepelan utawa nganggo sikil. Nek nganti aku engko ora eling, Baladewa tak dugang utawa tak jotos. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan, diampet. Diampet wong kae nek cerewet ora kena diselani. Mesti muring-muring terus. Nek kowe engko bingung, kowe ngundang aku. Kowe iki kerep ngapusi. Ngaku wae. Engko aku wis maju, kowe lunga. Kowe nek geger Baladewa karo Werkudara, kowe guyu saka Dirgantara ya ora? Ora. Ora apa. Kowe iki kulino ngono kuwi. Sak gedhagan iki ora wis, ora. Ora aku tak neng kene, ora lunga-lunga. Janji lunga ketemu Wak Canda tak banting. Iya bantingan ora pecah kok tok banting. Bantingan. Yen pancen kowe tanggung jawab ratu lho tak patenane. Nene ana murinane Baladewa aku wegah nanggapi. Kowe sing nanggapi. Iya tak tanggapi. Pira to nanggap Baladewa? Wah, ora sembrono iki rembugan tenanan. Lho, la iya aku ya rembugan tenanan kok. Nemeng nanggapi Kakang Prabu Mandura wae pira tak tanggapane. Wah, mikira trajange dhewe.
dhuwurku to, Mas. Waduh, aku dicandak tangan kiwo, aku dicekel tangan tengen. Wah, ratu mulang sarak, kandani orang gugu, orang gelem bali tinjung akhirat nyawamu. Waduh, Raden kula nyuwun mapunten, Raden kula nyuwun mapunten. Waduh, waduh. Mati to iki. Lho kok mati iki? Monggo aku ora mateni. Lah kok dadi? Wah, tenan ora, menungso iblis. Kok ngrebut mungsuhe Baladewa? Werkudara. Werkudara. Hei. Anggepmu apa? Sing ngakon sapa? Sing dawuh sapa? Ngerti Hamsa karo Dibaka iki mungsuhku. Kowe mungsuhku sing arep mblengket negara Mandura, sing arep bedhan negara Mandura. Lah kok tak pateni? Kowe ngino karo aku, kowe ngece karo aku ya. Mbok kira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dibaka. Kowe nyias karo Baladewa. Kowe ngece dipresani bae akeh, semene akeh wong sak negara Ngamarta nonton kabeh golku perang. Dikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dibaka. Kok kowe nglimbung ana ing peperangan? Kok kowe nglabung ana ing peperangan? Eh, Hei, ngopo? Kowe tak jak omongan. Wis ngerti. Saiki aku tak takon karo kowe sing kanca sapa? Sing mateni Hamsa Dibaka sapa? Kowe ngece karo aku. Kowe mben jaman durung iso perang tak latih perang. Kowe tak wenehi pengerten bab ngelmu perang. Bareng gedhe kowe digoyo kowe ampuh. Kowe ngrebut mungsuhe Baladewa. Kowe ngino karo Baladewa. Kowe ngece karo Baladewa. Werkudara, aku iki omongan karo kowe. Yo. Rungono. Wegah. Aduh, iki ngapa iki? Ih, kowe. Ana ratu lungguh kok dibopong bae. Hei, kakangku nesu. Kakangku sapa? Iwan. Iwan sapa? Baladewa. Kaya pelajaran SD wae. Iwan nesu sik nrenggalangi budi to. Wah, ngunek-unek aku ntentean. Ngeyel.
aku wis wegah tok peksa. Werkudara. Werkudara. Hai. Bengak-bengok. Anggepmu apa? Hamsa Dimbaka iki mungsuhku. Ha iki men iki sing gawe tok sembring perkara sik kowe. Ya ta? Ya ta? Iya. Kowe mesti ayo. Ora sang guyu. Ora sang guyu. Kowe sing aja saiki Werkudara. Ya. Iya, aku apal aku. Kok Prabu muni ngendika menapa? Ae surat tata kowe kumbras tata kowe sirak. Kowe sing dadi tuk sumbering perkara. Kowe kok ngonan Werkudara, ta? Iya ta? Ayo. Iya ta? Aku kowe ketok kowe gligaping paning almu kowe kedap-kedap ngono ki anggap aku ora ngerti kowe piye. Hm? Terus saiki aku tak takon karo kowe. Inggih. Kowe dawuh Werkudara ngono kuwi apik kok. Lho, sae ke mawon apik miturut kowe dasarmu apa? Kok Prabu kula nuwun sewu. Nek perang ki niku mboten ngangge akal ning nganggo akal. Lho, tegese meng waton sentosa, waton rasa, waton ngamuk ning nuwun sewu. Mriki mboten diagem. Molo, molo, molo dasmu kuwi. Karo kakane kok molok-molok ke. Iye to akal mboten diagem. Tegese piye? Kok Prabu menika namung ngginakaken akal wong kekuatan menika iso suda. Tegese. Mangkene panjenengan menika kentekan kasantosan terus suda karo sane bakale kalah. Ngono nek wong perang menika hitungane werna loro, nggunakake akal ya nggunakake akal. Nesu menika kenging, duka menika kenging, ning nganggo petungan. Ora kok duka terus muni-muni ngajar wong sakpenake dhewe. Lah mereka oleh temandang sareh nganggo akal mula penjenengan keseser. Aku ora rumoso keseser. Ning nyatanipun mangkir sekedap male penjenengan kok badhe kawon. Wong penjenengan ora iso mitung. Hamsa mati dilumpati Dimbaka mati, urip. Dimbaka mati dilumpati Hamsa, Hamsane urip. Mereka nek wong pinter ra wis ana hitungane to. Hitungane piye? Lah nyawa siji raga loro tegesipun ratu kala wau kedah mati bareng. Uyuh yo. Wah, aku dadi ora mikir tekan semono to. Lah wong panjenengan menika ora nggunakake akal to. Mula nek kula candhet, kula matur nuwun sewu, mesti panjenengan duka. Buayi nuturi wong tuwa. Kula ngerti sih watak wanturipun Kakang Prabu. Nek kula elingke buayi ngerti mopo? Ngerti wong tuwa kuwi iki dulu perkaraku, mesti ngoten. Ya to, Werkudara? Iya. Mula kula kongkonan Werkudara kon mateni ratu menika bendang rampung. Lho panggep aku ora iso ngrampungi. Saged. Ning suwe. Iso ngrampungi ning suwe. Lho sing digoleki ra ngono kuwi to. Rampung ning suwe. Lah menika rak pekaraman panjenengan. Nek aku ya beda. Lah. Apa butuhe cekat-ceket. Ndang rampung, ndang paripurna, ndang selesai. Lho. Iki omonganmu sak penake dik. Ndang rampung tegese ngono. Lah iya. Mila menawi kula dawuhan Werkudara menika jenengan mboten kenging duka. Lah ming tanggep Werkudara kuwi wong deksura ing patrap. Ngerti aku rung jaruk tulung wis diwangi, mergi kula ingkang dawuh. Mesthi kowe kok, mesthi kuwi panggrana kanon kene mesthi kowe. Tok sumbere mesthi kowe. Kowe ora pisan ora pindho mirang-mirang aku lho Kresna. Ora pisan ora pindho mirang-mirangke Baladewa. Nuwun mampunten. Kula mboten niat mirang-mirangaken namung semanten kula namung badhe nggalo perkawis menika pikantuka dalan margi ingkang padhang tumuli paripurna sampun Kakang Prabu mboten kenging duka. Oh ngono. Inggih. Ya. Wis nesu. Wis dong apa urung? Ya wis ngerti. Nek wis ngerti aja nesu. Ora, ora pun Kakang ora nesu. Kakang Prabu kula nyuwun tulung. Piye? Arjuna kadhawana supados sowan wonten ngasanipun ing rayi. Oh iya, ya inggih, ngestokaken dawuh. Kakang Prabu kula mboten niat utusan kan Kakang Prabu ning nyuwun tulung. Kongkonan karo njaluk tulung iki beda. Nganggo pikiran ora mung ngokol. Kowe iki ngopo iki? Ndak mangkat. Janaka kon mrene. Iya, iya. Mangkat. Mangkat rasah karo nesu. Sing nesu iki sapa? Ora wong nesu kok. Wah.
menjalu itu lho cangkeme cerewet cangkemmu kuwi isih krungu ora kudara keseron kowe iya Janaka ngendhawu kuwi opo iku satra kok ngombe es teh